anjang sana anjang. Kaya ngono. Wis moro kok. Kang mboten pinanggih Kang Mas panjenengan kok tiku. Hani ora terus kaya ngono. Panjenengan kok nglarani ati kula panjenengan tumindak sedek. Masalahe nganggo trap sila. Awake dhewe iki wong kadunungan kraton. Kraton di Met. Dadi, Kraton di golek wilayah. Janji panjenengan menika ora nek wong wadon liya sing ayu ana alam donya iki kejaba karo aku ananging Piye? panjenengan iki janji. Ya to, asma. Ya mong. Kula niki tansah prasetya dumateng panjenengan tapi panjenengan janji. Kaya ngono. Panjenengan kok tegel sanget. Aku ora brenjani janji. Ning mangertenono aku ki golek pangupa jiwa kanggo sliramu wong ayu. Kok disadap. Terus mekaten. Aku rumah. Boten mikiraken perkara kula kados menapa. Pinten-pinten taun kula sampun ngatus panjenengan kok tegel kalian kula. Wong ayu, percaya karo aku ora bakal mliya. Mangertenono. Kaya ngene polahku iki kanggo sliramu wong ayu. Luming mekar lan semi. Anggonku. Kok kaya Puspitanala kuwi. Estu panjenengan Mas. Kusuma. Panjenengan tresna kalian kawula saestu. Iya wong ayu. Matur sembah nuwun sanget Kang Mas. Panjenengan kula kemi janjinipun. Met. Sikat Met. Sikat ya aku gak rangkepan kono. Waduh, adot kene delok iki gampang lho. Lho. Wah, lha iki anu kasus Mriki lho kados pun janji. Surup.